Astagfirullahalazim. Ambekan riyen Pak niki nggih menungso, Pak. Nggih. Ana apa ngono? Dede Spiderman. Lah iya lah kepiye? Nyingkar nyingkur. Kalimantan Timur hadir ngebiar. Oke, siap. Ayo kowe nyuwara aku tak maca WA itu Kalimantan Timur hadir. Oke, siap. Ya. Kalimantan Timur hadir. Terima kasih matur sembah nuwun. Oh, merah ya, saya tunggu sawerannya. Iya dong. Ling samyeng mutan. Wah, kemampleng no bocah. Lampahan Ngasih nyaglik. Wah, aku sing tak seneng ilmu nyaglik lho dadi. Kemeruwes rumahku. Kemeruwes niku napa? Kemeruwes ya kemeruwes wetenge kok mules. Kudu nyangguri aku dadi niku. Teko Novian kuwi ya. Apa to Mas Pian? Sesuk aku sing nglamarke lho, Yan. Lamarke sinten to, Pak? Wis gek bawa kok malah drigis wae. Kok kan dialog. Lah nggih dimaklumi wong kula nggih dereng gaduk, kula kan masih kecil. Iya to. Urung gaduk ngono, ora gaduk. Ujarnya cilik kok gede, bareng gede kok dadi cilik, ya? Tresno tulus senajan ning bekas Iya sing ngegongkur masuk ke susu-susu lho. Lah nggih to. Ada apa kiranya? Kenapa to, Mas? Aku mau tahu suluk telung larik ora dikempuli. Ora nutruk kene kok rene. Wong karang sulukmu yo kan cengkok. Ayo encen tak bebingung kok. Yuk. Ini adalah kreasi lho, Pak. Nah iya. Yen liwat tak kekelingan kebekae biyen tak geleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang Seragenan.
Wisma Budaya. Lah kok mandek tengah-tengah? Ora ancen rombongan iblis ki sok nggih penasaran dadi. Rombongan iblis iki. Nggih, sampun dipun Nggih, nggih.